mengisahkan tentang kembang Bukit Menoreh adalah kisah Nyi Ageng Serang ketika berjuang melawan penjajah Belanda. Dari balik Bukit Menoreh, ia terus kobarkan perang kemerdekaan dengan gagah berani tanpa kenal menyerah. Dan ketika Pangeran Diponegoro mengobarkan perang Jawa, Nyi Ageng pun segera bergabung untuk bersama-sama Diponegoro berjuang meraih kemerdekaan. Dewan juri yang kami hormati, inilah penampilan peserta nomor 03 dari SMA Negeri 1 Kedungwaru, Kabupaten Tulung Agung. Sumaning bangsa Nyi Ageng Serang labuh negara korban jiwa raga kanggo ngrebut kamardikaning Bumi Pertiwi. Jajah bangsaku. Yen mbok terusake bakal tak singkirake saka Bumi Pertiwi iki. Terus maju, terus pantang mundur.
sapa? Aku ora ngira. Jebul kowe to sing dadi pengkhianat. Hei Nyi Ageng Serang. Ora tak selake. Pancen kabeh mau wis tak karepake. Supaya uripku bisa kepenak Nyi Ageng Serang. Keparat! Iblis kowe Sibarjaya. Piye? Iblis. Hei Nyi Ageng Serang. Ojo kakean ngucap kowe. Luwe becik manuta kowe tak rangket. Yen ngono, becike kowe serna saka jagat iki Sibarjaya. Ayo maju. Ja, ja, ha, ha, ja. Ja, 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 ha. Ja, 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 ha, ha. Nyi Ageng Serang. Pandan Arum. Coba mrene yo Pandan Arum. Nyi Ageng. Saksampunipun saged mundurake prajurit mengsah. Nanging kenging menapa panjenengan taksih ketawis nglangut Nyi Ageng? Pandan Arum. Rumangsa nelongso batinku. Dene aku kudu perang tanding karo bangsaku dhewe. Sing kudune ora Pandan Arum. Inggih, inggih Nyi Ageng. Kula mangertosi batosipun Nyi Ageng Serang. Nanging panjenengan kedah emot. Kewajiban ing ngajeng taksih kathah lan kedah dipunayahi. Sampun kedlarung ing raos sing panalongso Nyi Ageng. Bener. Bener Nini. Wektu iki aku uga krungu kabar yen ta Gusti Pangeran Diponegoro wis ngobarake perang Jawa. Mula becike laskar semut ireng nyawiji ing Selarong Pandan Arum. Inggih, monggo kula dherekaken Nyi Ageng. Sang Pangeran Diponegoro kang sekti, Mandra Kuna rebut kamardikan negeri. Sang Pangeran Diponegoro kang sekti, Mandra Kuna rebut kamardikan negeri. Nyi Ageng, bombong raos sing manah kula. Amargi menapa? Nyi Ageng sampun manunggal kalian laskar ing Selarong. Inggih Pangeran. Pamanggih kula menawi saged manunggal ing sedya. Kula kinten sakelangkung santosa Pangeran. Inggih, leres Nyi Ageng. Mila saking menika kula pribadi nyuwun panjenengan kersa amandegani perang kamardikan menika. Inggih Pangeran, ngestakaken dawuh. Hei para prajurit pendekaring bangsa. Ayo padha manunggal ing sedya. Nyawiji ing karsa brasta penjajah